hoy. ¡Pablo! ¡Enfiles! Yahweh jeneng sira kuwi maring senenge pradul. Ora ngerti watak-wateking Prabu Baladewa. Lah aku diciwiti ku lho, Kakang. Sing jiwit sapa? Yo tak kira kuwi mau demit. Demit mbahmu kuwi. Yo wes ayo. Kuwi mau sejatine Yai Permadi. Coba sawangen. Ing samengko yen to Yai Permadi mulku mekaning pati piye coba? Yo salah wiwiti. Kuwi nangka tresna ora jiwit kurga apa-apa. Wis rasa kesuwen ayo dibujung. Ayo. Iki Prabu Baladewa ora tetes malu lan malu kang godha barang ora tetes. Yo. Iyen kuwi bakal wali karo Baladewa ora temen ndoro ae. Iyen kuwi kurang polo, oleh polo, yen kurang jebar, kurang jebar apa ndak tutuk kaki. Yo. Aja meneng wae kuwi. Yo. Yo. Mana ta jek turun. Iki mesti. Brota Jaya iki sapa? Rata Jokowi, Adile Baladewa, Ratu Bendoro. Wah, cakap dewa itu. Cah loro yang kena meneng, baik jadi ini. Salep iye, Rata Jokowi kudu demit, iki demit iye. Ngagem netro pramono jati. Ora sa pramono ora nonton saiki. Napa nggih? Ora nonton. Hei. Lah, oh, ngadil ora. Ilang demi saya ilang iki mau. Ora nono. Niki lho, to mriki. Iki lho Kakang. Permadi lho. Yai Permadi. Gose, iki maning kene iki tak ajar. Kedadean sangka demit. Lah kok Permadi ning kene? Menika wau sanes demit. Menika wau Yai Permadi pramila kula matur. Angin paduka ningali menika sampun ngatos ngagem netra wadhak nanging ngagem netra pramana jati supados mangertosi sinten ingkang paduka cempalani kula wau Koko Prabu. Ora sronta aku. Kowe Permadi setan gawe-gaweke aku. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Yo, Raden Jawa. Kula ugi kepengin tetukur wonten ing astana Gadamadana dumadakan wonten rawuh paduka sakadang lan kula sampun langkung rumiyin anglenggahi sela gilang menika malah jebul paduka temumpang wonten ing sarira kula mestinipun kula mboten mendel kemawon nanging sarehning Kakang Mbok Bratajaya ingkang lenggahi wonten ing suku kula janjanipun kula nggih remen ananging suwe-suwe gringgingen menika. Sik, Permadi. Nggih, wonten dawuh. Pinuju aku lenggah ana sela gilang kuwi mau. Sing ngrokke Baladewa sapa? Nyuwun pangapunten. Lah kula sampun panjenengan lenggahi ra nggih. Kesel ngaten. Paripaksa kula surung paduka menika. Wah tujune kowe Permadi, Permadi. Umpama wong liya wis ajur ramu. Yo, rawuh.
Iku sopo? Kula wonten dawuh. Sak banjure kepiye, Yai? Monggo. Paduka dalah Yai Permadi menika nunggal sedya. Teteguran ugi badhe talak broto wonten ing papan menika. Pramila monggo kula dherekaken sami memuhung dhateng ngarsanipun Jawata. Monggo patrap semedi Koko Prabu. Ayo kula dherekaken Koko Prabu. Manteng Dina Semedi Narindra Mandura Prabu Baladewa Sri Bathara Kresna Danan Jaya Menyang Dewi Brata Jaya Dungkap titiwah yani mangsa kala tumurun ing kaneng Wahyu Purba sejati Prabu Rama sasana ngganing Prabu Kresna Dewi Brata Jaya manunggal mring Dewi Sinta manunggal mring angganing Brata Jaya. Lesmana Widagdha mring angganing Raden Arjuna. Lesmana Sadu mring angganing Prabu Baladewa. Sang Baladewa Narapati lawan Nareswara Kresna kalangkung ing tresnani raut. Yai, Kresna. Kula wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu. Ora rasaning saliraku rada abot. Rodo abut ning rodo. Kaya wong wuru kae yai. Inggih. Loh napa janjane iki lho apa kok beda iki lho. Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sasampunipun rampung mangsah semedi kala wau rumas sarira kula kok dados enteng. Kados pikantuk sejatining kegiatan miwah daya. Kanuragan Koko Prabu. Oh ngono. Bratajaya ngrasake apa? Senut-senut apa-apa? Iya, Kakang. Rasake penak apa? Enteng kaya piye to iki rasane, Kakang? Oh, ya padha enteng, Permati ya enteng. Kulo ya enteng. Rego jejer lali aku gabut separo jare. Kakang ki loh.
Koko Prabu Baladewa. Oh, iya. Menika mratelaken bilih paduka menika sampun pikantuk kanugrahaning Jawata lantaran Wahyu yuwananing rat. Aku. Inggih. Wahyu? Wat yuwananing rat. Yuwananing rat. Kuwi apa kuwi? Ayo apa kuwi? Menika Wahyu Wadat. Eh? Ayo Wahyu Wadat. Wahyu Wadat tegesipun paduka mboten dipun keparengaken palakrama malih. Wah, iki mulo kok abot sing isok ring dhuwur kok enting. Dadi ora entuk duwe bojo meneh ngono. Nggih. Lah sing kae sing loro? Nggih, namung menika mawon. Ngono? Nggih. Wah, yo tak tompone. Nggih. Menawi kados pundi Koko Prabu. Nggih. Yen to jeneng sira Yayi Permadi. Jeneng sira wis kacandhokan Wahyu Cahyaningrat. Wahyu Cahyaningrat. Wahyu Kanalendran ya Wahyu Ratu Yayi. Nuwun inggih ngaturaken panuwun Koko Prabu. Kemungake kelawan jeneng sira Bratajaya. Jeneng sira uga kacandhokan Wahyu malah kepara babonipun Wahyu menika. Baboning Wahyu, babonipun Ratu. Ing pengkone dadi tegak urune si Bratajaya bakal dadi Ratu Palatu. Inggih mekaten. Wah, pramila monggo sami-sami mangayu bagya dateng lelampahan ingkang gumelar malah sami sakala para sena ewi Bratajaya. Loh, Bratajaya ini. Loh. Wah, layak. Hei. Mamak mripatmu. Eh, dosa muka. Mati ngrekasake wong, urip ngrekasake wong. Hah? Eh, ora ketompo sukmamu. Nglambrang tekan ngendi-endi. Sing kandha sapa? Malah kepenak urip kaya mangkene, bisa ganggu gawe pawongan sak karepku dhewe. Kemu sapa? Sing ndi? Sing tok gandhang kemu sapa? Loh. Kowe durung mangerteni. Kae ya titis sing Widawati Kang Dak Upati. Kang tumondo ana ing anggane. Sapa ya mau ya? Ayo. Ngerti ya, kae mau sesembahanku. Dia ayu Bratajaya. Lah kuwi bali ning kandangmu kowe. Loh, bali. Ora bakal balian kok kinang lawan langit lap-lap paton lirikin sanging alis pot lah tomoro nantang kowe karo awan keparat heh rahwono. Majuwa sakati wuri wah parat mereka matumo
Kacwa kaporo ngarso raorane sonku mingser les laknat siro ingo leno prateng lali. Wah, yo, ini bakal nak tukel gulumu. Ayo, maju rekan yang hatiku. Mutiara lagi, hei. Wih, hei, ha. Hei, wih, ha, wo, lo. Wih, wajah, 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 wajah. Mutiara, hei. Warat laknat beda salah, hei, hei. Ini. Matuh, hei. Mutiara, hei, hajah. Hei, wajah. Tan mutuso sang Sri Ot. Mula pangling Manoro Seto Anoman ini. Kusik to. Lah kok jeneng sira mulu mapan oneng papan kene lara-larae piye Anoman? Nalika kesembahan kula Sri Bathara Rama Raden Wasmana Sanga Dewi Rakyat Sinta sampun muksa raos sing marah kula tadya gagah tapi ta gagah atemah remuk rempu rebah kasulaya. Angin sak sampunipun kula pinanggih kawan paduka kaos sing marah kula kadya tinatasan embun ingkang wayu satemah asep sanggunging batas kula. Aja kaya mangkono Anoman. Paring pangalembana marang Kresna aku ki ya mung menungsa wadak. Jagat Dewa Bathara, banjur apa kang dadi sedyamu Anoman? Maling wonten kepareng, Anoman badhe suwita wonten Sanghyang Bathara Wisnu ugi paduka. Salaminipun kula gesang ing alam pepadhah kula. Anoman, gedhe labuh labetira wiwit alam Ramayana nganti lumebu ing alam Maha Barata. Jeneng sira muno tansah setya tuhu. Aku ngerti pasemonmu. Lamun kaya mangkono dimen kasembadan apa kang dadi sedyamu, dak tampa apa kang dadi pasutane.